niat insun poso tutup kos dina seso saking anekani perlunya bulan Ramadan ing dalam ikhlas tahun karena Allah Ta'ala. Halo sedulur-sedulur KB, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, kembali lagi ke channel saya Tova Veno. Kepiye kabar sedulur-sedulur? Ya moga ya diparingi kesehatan, rezeki melimpah berkah, sehat, ayam tentrem. Amin ya rabbal alamin. Iki ceritane aku jam 3 esok iki lur. Wayahe gawe sahur. Iki ceritane aku karo Nduk Lala kae. Iki lagi ning pawon. Iki aku lagi godhog wedang. Jadi neng vlogku sing saiki aku arek ngajak jenengan-jenengan kabeh nduduhke ning jenengan-jenengan kabeh kegiatanku gawe sahur karo Nduk Lala. Tapi iki diawali dengan godhog wedang. Godhog wedang gawe wedang, gawe teh. Iki ceritane arek gawe lawa apa, Dok? Ngoseng jipang karo tahu. Ngoseng jipang karo tahu. Iki jipange lagi dioncaki karo adikku, Nduk Lala. Engko bar dioncaki dirajangi. Dirajangi. Oh, arek ngoseng-ngoseng jipang karo tahu. Tahu pang. Atau tahu pelempong kayak karo goreng tempe. Ya suwi lor gue sahur, menune sahur. Oke lor, iki gandeng tahu karo jipangi ya karo bumbu-bumbu liane ya kuwi brambang bawang karo lombok wis diirisi karo lelah wis rampung. Oke, iki gur kare nunggu leng godhog wedang umup ya. Kayak bar kuwi lagi lekah jangan ngingkereng ke wajan. Kayak gandeng banyu nih sing tak godhog mas umup terus tak dekek ke ini gondro mas. Kayak langsung gue ngingkereng ke wajan lor ya sing arek tinggu eseng-eseng tahu karo jipangi. Kayak langsung gue dinilai lengol lor ya. Ngenteni umup kayak engko digongso iki. Bumbu-bumbune digongso. Gedhen urutan sithik. Wis nduk wis umup. Naik banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, langsung di susuli apa dok? Bumbu ya? Ya, gula moto. Bumbu ya, gula moto. Tambahi gula jawa. Ngoplak. Langsung diaduk-aduk. Ngopi ya? Oke, ini langsung bye. Jangan aneh dilebok lori. Jipang ini mau yang diiris-iris.
Iki gandeng jipange wis empuk, ke langsung gue tahu nih dilebokke lur. Turno ndak selak kesatan. Duduh. Wis lah, diaduk lah. Oke, nek tahu kan gampang empuk lur, dadi keri le njegur. Oke lor, jadi ini gandeng iki gurgari nunggu apa sini? Jangane mateng. Wong soale tempene barang wis disiki le mateng. Soale prosesnya gampang to nek tempe. Jadi ini sekalane nunggu jangane mateng. Kayak iki aku arek nggugah bapakku karo simbukku. Kayak bar kuwi arek tak sajikan ning mangarep le dadi le sahur bareng-bareng ning mangarep. Yowis. Oke, sedulur-sedulur kabeh iki gandeng lenjangan apa mulu? Jangan Jipang karo goreng tempe. Karo wedang iki bareng tak curke. Iki simbuh karo bapakku wis tak gugah karo ya. Wis nglumpuk dadi siji-siji ning kene. Kayak iki leh ku arek sahur sak keluarga idul kasih bae. Tapi sadurunge sahur seperti biasa ndonga Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojakana wa kina ala benar. Amin. Pernah mau pak? Nyari. Dua pak. Hormat. Selak apa? Selak imsak. Ini sawe. Ya bersayang nih lo. Lawe lo. Jangan Jipang tahu baru goreng tempe. Bu. Monggo sedulur-sedulur kabeh. Selamat uri sahur. Ndak selak. Imsak. Rotor men terus yang mungkin. Iki ngomong-ngomong iki sahur iki sahur ke kabeh ora, Bu? Lima saat aku kemas cuma satu. Lima. Dulu sahurnya rapat enam puluh ribu. Jika kau hidup, nah sekarang segera ini jam sama esok ayah ya, sarapan lagi. Enggak. Nah, kita ngitung kon madang yang ini ki. Nek jam 09.00 esok ya grepal. Iki Almirai urung tangi lho.
Woi yo lho. Sing gua aku bar subuh arek. Gawe dolanan insyaallah. Gawe dolanan tradisi dolanan nenek wong poso. Bocah-bocah biasanya lak dong gawe long. Long iki meriam bambu. Jadi digawe saka empring. Empring dibolong kan, dicocoki. Kanggo pemicune nganggo lemas troli utawa minyak tanah nek ora yo nganggo karbit ngene lho. Insyaallah engko tak bakare tak vlog. Karo kanca-kanca lho nek. Oke, sedulur-sedulur iki gandeng lehku sahur wis rampung, tapi yo ora lali niat poso sik lur. Ayo Bu, dene poso. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sumawati anadai fardhi syahri Ramadan alisanati fardhilillahi ta'ala. Niat insun poso tutup kos dina seso saking anekani fardune bulan Ramadan ing dalam ikhlas tahun karena Allah Ta'ala. Amin. Ya wis dulur-dulur kabeh gandeng iki lehku nutupi masakan dulu lama masak Jepang karo mrene-mrene karo lehku sahur sak keluarga wis rampung iki karo arek persiapan sholat subuh ning musola barang. Jadi ini aku sak keluarga langsung bae arek nyuwun pamit. Cukup semene sih di Ere of Tofaveno. Kapan-kapan dilanjutnya neng vlog-vlog saya selanjutnya. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.